Wiwit boyongan ing desa Banyu Bening Sawulan Kapungkur, Ratih dadi gampang nesu. Dheweke angel mangan amarga lawe mbok seni. Ing desa saben dina, sarapane mung sego karo ndok dadar. Isuk iku, Ratih buang sarapane ing tomblok wadah uwuh. Heh, kowe wani buang sego? Eling ngono, akeh wong liya sing ora duwe panganan. Delengen. Poro among tani saben dino nandur lan lumat pari. Saiki kue buang sego. Kue ateges kue orang ngajeni rekasane wong tani. Orang ngajeni rejeki. Ratih meneng. Jane Ratih isih anyang. Nanging, opo kang dingendika kake ibu, jalari Ratih mikir. Kepiye rekasane among tani nandur pari. Ngasilake beras kanggo pangane wong akeh. Bocah-bocah, wiwit minggu ngarep, kowe kabeh bakal prei dawa. Hore! Nanging Bu Ambar njelasake maneh pilih kanggo ngisi liburan iki arep dianakake sekolah keterampilan. Ono patang kegiatan sing bisa dipilih sak pingine. Sepisan, sekolah Palawija. Mengkone bakal diajak nanggur Palawija. Kaping pindho, sekolah sawah. Mengko bakal diajari nandur lan ngurumati pari. Kaping telu, sekolah kesenian. Ingkono bakal sinau joget tari Jawa lan nabuh gamelan. Sing kaping papat yaitu sekolah atlet. Sing isine latihan futsal lan badminton. Wah, gayeng iki. Aku arep daftar sekolah kesenian wae. Aku harap sekolah atlet baik. Iyo, Api. Banjur, sapa sing arep milih sekolah sawah? Ono bocah telu sing ngacung maneh bareng, yaiku Ratih, Ani, lan Udi. Ya kene kowe milih sekolah sawah, Ratih? Kulo kepengen mangertosi kados pundi para among tani nanem kalian ngrimati pantun kagem tetedan tiang kata. Api Ratih, wong tani kuwi kegayuhan kang becik. Yen kowe Jon, ya kene kowe milih sekolah kesenian. Mboten estu, Bu. Kula gantos mawon. Kula nggih kepengin dados pak tani mawon. Supados keluarga kula gadah uwos ingkang kathah. Dados ibu kula mboten bingung malih. Bocah pinter, muga pepenginanmu kuwi bisa kegayuh ya Jon. Sabanjure Bu Ambar ngendika maneh kanggo sekolah sawah. Mengko sawah sing arep kanggo sinau kuwi kagungane Mbah Midi. Senin iki dina wiwitan prei sekolah. Ratih lan kanca-kancane arep melu kelas nandur pari ana ing sawahe Mbah Midi. Ratih sarapan alon-alon. Wiwit dino iki dheweke arep sinau kaya ngaparasane among tani ngrumati pari nganti dadi sego ana ing piring. Pak, punapa kula mangke kedah maculi siti rumiyin nggih? Saiki wis ora nganggo pacul utawa kebo yang garap lemah. Saiki jamane wis maju nganggone traktor mesi. Wah, sampun wonten kebo wesi, nggih Pak. Kula dados mboten sabar badhe sekolah sawah. Bener, kebo wesi. Ratih cekap cekat. Dheweke goceng pit motori bapak. Nalika tekan ing sawah kagungan Mbah Midi, Ratih weru ing kono wis ana Bu Ambar, uga kanca-kancane, Ani, Jono, lan Udin. Mbah Midi bareng Pak Dik Yono nyedaki bocah-bocah,
banjur ngendikan, "Halo, para tani cilik, kowe siap nandur pari bareng?" "Siap." "Ya cah, padha nyedak mrene. Delengen lemah sing ana ngarepmu. Lemah kuwi wis diileni banyu seminggu kapungkur supaya mengko gampang diluku." "Punapa mangke badhe dipun ajari ngluku ngangge kebo wesi punika, Pakde?" "Apa iku kebo wesi?" "Traktor." Kanca-kancane banjur padha guyu. "Oh alah, ya ya. Saiki awake dhewe iki ngluku sawan umpak kebo wesi. Tentenan ya, jono karo rate dhisik sing numpak. Monggo ane karo Udin sawise." Ratih lan Jono podo gage-gage munggah traktor. Ing tengah sawah, traktor sing disetiri Mbah Midi mlaku alon-alon. Wirawiri kaya striko, gawe swarane rame. Ratih nematake kanthi temen, kepriye traktor kuwi molak-malik lemah jemek. "Wah, iyo ki, gawean ngluku dadi luwih cepet yo." "Yen ngluku nganggo kebo mesti kebone kesel." Sawah sing wis diluku dileni banyu sacukupe. Banjur bocah-bocah arep ajar nandur pari. Ora let suwe Mbok Desarbini sing arep ngrewangi nandur pari rawuh. Ratih lan Anik ngetutake Mbok Desarbini sing nggenggem pari enom sabongkok. Jono lan Udin ngetutake Pak Degiono. Kabeh podo nyemplung ing lendut. "Wah, sikilku mblesek nganti dengkol. Sikilku rasane angel banget dijunjung kaya dicekat tembletok." "Ayo, saiki delepno parine kaya ngene karo mlaku mundur." "Kenging punapa kedah mlampah mundur, Mbok De?" "Supaya awake dhewe ora midak pari sing wis ditandur." "Oh, inggih leres. Sapunika kula ngertos kenging punapa nanem pantun kedah mlampah mundur." Ananging durung entok 5 jangkah mundur, Ratih wis kekeselen. Rasane sengkleh sikil lan tangane. Batuke kempringet, boyok lan gulune pegel. Ratih batin, pancen wong tani iku jempolan. Jebul saka nyepakake lemah nganti tandur bae abote ora jemek. Durung maneh kudu ngrumati tanduran pari. Ratih saiki dadi ngerti perkara kang jalari ibune duka temenan nalika dheweke buang sego ing tomblok. Wis meh waya sekolah sawah nyedhaki rampung. Ratih, Anik, Udin lan Jono wisu ana ing kali cilik pinggir sawah. Banjur mlaku irit-iritan ana ing galengan tumuju gubuk saperlu ngaso. Pakde lan Mbok De tani nyusul menyang gubuk. Kabeh padha mangan sego anget, jangan lodeh lan gereh guyur sing wis dicepakake dening Bu Ambar. "Aku mau lagi nandur sakrit bae wis pegel." "Aku durung entuk sakrit, lawang aku bali terus amarga ora bisa jejeg kaya Mbok Desarbini." "Aku bisa nandur kanthi cepet amarga Pak Dikyono nandure kok cepet banget." "Aku durung apa-apa, wis kejengkang. Kaosku reget kluprut lendut." "Sing baku, kabeh padha gelem sinau. Ora apa-apa suwe anggone mudeng." "Leres, amarga menawi sanes lare-lare punika, lajeng sinten malih ingkang badhe tetanen?" "Oh iya, sok menawa wis panen awake dhewe nganakake pesta ya. Mangan bareng karo kanca-kanca sakelas, kabeh diundang kanggo nyicipi asile panen saka sawah sing digarap dening kowe kabeh. Piye-piye-piye?" "Sanjo!" Ratih nyawang piringe sing isih ana segone. Dheweke kelingan tau buang sego ana ing tomblok amarga anyel saben dina mung mangan sego nganggo lawuh saonone. Ratih sedih menawa kelingan dina kuwi. Para among tani wis rekoso nandur, ibuke wis rekoso ngliwet, nanging sak penake dhewe buang segone.
Saiki dheweke janji bakal luwih ngajeni panganan, luwih ngajeni rekasane among tani. Yen ora ana beras, biasane para among tani dheweke arep mangan apa?